marang kula, welang gendera. Nembe mawon iki wonten virus-virus sing menyebar, Ndara. Hati-hati ya, Nduk. Sing urung kena virus iki aja nganti kakek ngombe es ya. Kecuali es temanku, Nduk. Kula, Ndara. Ndara Rokim. Lah menika. Lho. Sak menika sampun besa saking ati busana. Mboten wonten ingkang kirang Ndara. Benten kalih sing dangu-dangu sing riyen-riyen. Upami nggih kemawon niku mesti tanglek kula Ndara. Sakniki pun pinter. Kados ngoten. Ndara Rokin ingkang kula hormati nggih, kepareng kula lan para abdi nggih kewajiban wonten pepungkuran nggih. Ayo, Nduk. Sing kalah engko sing ditutupi mripate. Ayo, sut. Hah, aku kalah, aku tutupi sih, Mbok, Kang Mbok. Kene. Aja icik lho ya, aja dibuka. Ora wis sampean ndelik, aku tetep bisa nemokke sampean. Ndelik lho ya. Yo. Wis akalan. Kowe nek dicepetno ae jame nek sate. Ngicep iki mau. Ya wis saiki. Gentenan saiki sampean. Wis kowe nang ndelik. Ya wis aku ndelik Kang Mbok. Dik. Loh. Dik. Kowe kok gak ono iki lho, Dik. Loh, Dik. Putraku Rokim lan Sandra Dewi. Sandra Dewi. Lalalala. Tiwas iki mau aku susul lho, Ger. Tak rungokke saka mburi grenang-geneng. Saka rumangsaku iki mau padha dolanan ning taman. Iki bareng tak susul. Aku tumeka ning taman lah kok ora ono. Kamangka putriku Sandra Dewi kuwi sok kala mangsa kuwi rewel. Adine mengko ditukari. Lah iki mau terus mlayu nang ngendi coba? Wis muga wae pandongaku. Anggonku nglakoni urip bebrayan kalawan garwaku Kang Mas Patih Sumoga lan putra-putraku bisa nemoni kamulyan lan kabagyan. Ora nemoni beda apa wae. Tansah adem tentrem, rukun, ora kekurangan samubarang apa wae. Nanging sing dadi pitakone atiku. Garwaku anggone tindakan iya wis sawetara suwe. Kok ora ana kondo-kondo. Penjanika lho nggih. Kondur-kondur kok kaulatane suntruk. Kasta pusaka jane enten apa? Nyai Patih Nggih kula. lagi wae aku sowan wonten ngarsa dalem sinuwun Prabu Haryo Sariman. Ibu Sariman. Lah kok lajeng ngaten pawulatipun panjenengan? Aku diaturi pusaka Nggih.
pamriye pusaka iki apa sliramu mangerteni? Lah didhawuhi pripun? Kados napa rak ngaten? Pusaka iki ligan Nggih. kon goleke warangka sing ana kepatihan. Weluh. Yen ngono cekane. Jan mriko yen perjaya kalian jenengan nopo Mas? Gedhe cilike sinuwun Prabu Sariman mangerteni yen mengkone anakmu ya anakku si Taruna ya si Rakib sing arep nglintir ke Prabon ana ing Gading Kencana. Mulane aku kautus merjaya anane anakmu lan anakku. Nanging Kang Mas, jeneng kula lan penjan menika tiyang sepuh wong tuane Rokim. Kados pundi kemawon kedah sabela. Kula mboten lila menawi Rokim badhe penjan perjaya. Cilele kula ngopeni entek ragat, entek susu pirang-pirang ora ketok. Basa wis ketok bocah wis remaja. Kok arep sampean pateni. Aku kalah panguwasa, Nyai. Namun kok ora sampean tindakke? Kowe kelawan aku dalah sak brayat kepatihan arep ditumpes tapis. Arep ditumpes tapis. Duh Kang Mas. Kok malasan saya ngupyo wara Mula kanthi kuwi ket biyen ki aku ora nyarujuki yen to sapa kuwi si Sariman ki dadi Nalendra ana ing Gading Kencana. Nanging piye meneh wong aku lan sliramu ki panguwasane isih kalindhe. Ora bakal tak lakoni. Lah rak ngaten. Kudune apa aku kudu wani karo sinuwun Heru Sariman. Ya ora apa-apa jeneng sabela karo anake. Tak labrak. Weluh. Mau rego brambang pira Kakang sampean tuku? Brambang mau regane 18.000. Lah lombok mau pira? Lombok ki 7.000. Lah ki mau tuku pusaka ra ya arep mbok tok-tok brambang karo lombok to. Lah kula kuwi kok malah ana anu ayo ndang enggal-enggal. Masak ngono nek mburi ya. Yo Romo, Ibu, Rokim. panjenengan badhe laon. Yo bacotno wong ki mau Pakku lekas bae blojo. blojo. Iki mau nganti pusaka. Iki mau arep tak nggo ngetok-ngetok brambang. Kowe iki lha ya kurang ajar mosok aku patih kok mbok ngetok brambang iki lho. Wis topane kok nggih nutupi kok. Pusaka menika damel ngetok brambang napa damel mejahi kula. Tok brambang kok, Cok. Tenang. Ampun goroh Ibu. Wong kowe iki anakku lho kok mosok kok kon mateni. Ora arep ketok-ketok Brambang. brambang ki regane piro? 18.000. Ora mudeng aku sok. Kanjeng Rama, panjenengan boten usah goroh dhateng kula. Kula sampun mireng kiambak sedaya ngendikanipun panjenengan. Bilih Bupati Sariman menika ngutus panjenengan kedah mejahi dhateng kula. Lho ora kok. Ora kok nggih. Sariman ki kon goleki kowe engko do ngerum ngono lho. Lah iku senenganku. Lah iki ra ngono kok ngapusi kok. Yo. Kono patih kok mbok ketok-ketok brambang lho iki. Iya kok lewe iki digoleki Ratu Sariman arep diseneng-senengke. Disobyo-sobyo. Sobyo-sobyo dadi ratu yo. Ratu nggih. Kon golekno PK sing ayu. Nah, ben ora ngentekno dhuwit sing PK setruk kae ya. Nyekel dhuwit ora iso. Iki rada kecekeli. Mosok aku karo PK setruk. Lah terus kudune Ya kudune PK sing jios. Nah, saiki ayo. Ayo ya nih, aku pamit tak golek PK sing jos. Ayo. Ayo. Lah sampean nek dipegat Lho. Ibu piye? Wah, Ora pegat-pegatan ora. wong wis pamit kok. Sampean pangestoni.
Gelurupe kasih setruk ya, Pak. Ora. Gojek. Kenapa? Rama, Apa? ngaten mawon mboten usah angel-angel. Menawi Bupati Sariman ngutus sampean kang supaya mejahi dhateng kula, mboten usah sampean sing repot mejahi kula. Banjur Kula tak pejah piyambak. Kula nyuwun pamit nggih, Ibu. Lho. Kula nyuwun pamit, Ibu. Kira-kira lho. Aduh, pusakaku. Aja tumeka ning batin, Ger. Lagi kalem telung sasi kok, Ger. Pusaka. Lah yo. Harus Sariman kuwi jen matane kok. Dadi kaya ngene. Bune, ndang loro apa ambulan apa? Halo, Seta. Iki kodho geger iki ana. Arep nelpon ambulan ngene kowe mati piye? Ibu, ngopo kok pados ambulan? Lah kowe kuwi suduk salira yen getemu mumbrat. Aja tujuk salira. Sing tujuk salira iki sapa? Kowe nyatane keris kok kowe tumuncep ning dadamu nggih. Lah wong iki lho tak delok elek. Lho, Ayo, kodho geger. buat keratap ngoplo arep tak undang ambulan. Panjenengan niku Aku tak pikir-pikir siji. Kang Suntono ya ora roh lakon liya. Kowe tak obah sore mupet ya ora oleh lho jajal. 5 dina kok iki bae, Kak. sesuk iki. Lepok. Sesuk iki, Mbak. Sesuk naik iki neh pemecah rekor. Mesakno Sariman kae boyoke ning omah piye? Aku tak pikir malah salah. Dipati Sariman menika ngobati kalian panjenengan. Lho, Nggih. Ngene. Mati Sariman. Ngene. Kanggo nyelametke kabeh kowe ndang jatuh saka kepatihan. ndang mlayu. Gowo Prabowo sisane iki. Monggo. Ndara sinuwun Prabu Sariman monggo kula aturi pinarak. Mangga, Ndara. Monggo. Damar mancung cinupet sing wigati ayo golek hiburan. Ini ngorong ini ngasih kalau Mboten napa-napa. Lah wong ajen panyuwunan kok. piye? Kowe jangan ngomong. Ora dulur-dulur kuwi lho ngrasakno swara latin. Pon ditindake anak kula pon mati, Ndara. Sawise dados. Duwe wis tas ora diotek. Kene. Kowe tautus mau. Tautus mateni. Joko Taruno piye? Pikantuk pangestu panjenengan sinuwun Ya. anak kula Taruna Sampun dipun pejahi kok Ndara anak kula mati. Wis kok mateni. Nggih. Kene. menika pusaka panjenengan ingkang panjenengan aturaken dumateng kula. Kowe kandha yen Joko Taruna wis mati. Nek keris iki kok ora ana getih sing kememplek ana ing keris Oh, iki. sampun kula resi. Pon kula usapi pon. Sampun kula warang niki wau dados pusaka nika wau kena getih terus kula resi nganggo rinso ya diajeng. Nggih. Aku ora bocah cilik. Lho, nek kowe cilik ya ora iso bedodong semene. Lah dalah. Iki ngapusi, tukang apus-apus kok diapusi. Anak dipateni kok ora nangis 11 lho. Yo wis nangis ya. Wis nangis iki.
bojo mateni Joko Taruna. Karep panjenengan Mula saka iki kowe sumikir saka ing Gading Kencana tak pateni. mriki riyen. Celak-celuk ae. Kula nuwun sewu tak takon. Tembunge Panjenengan ingkang pungkasan niki wau kados pundi? kowe wis wani ngapusi karo aku. Kowe milih mati apa sumikir saka ing Gading Kencana? Nek umpama kula sumingkir saking Gading Kencana, ketoprak ki ketuane aku. Iya. Ngene Lah aku kok mbok lunga iki lho. Lah nek kowe ora kerasan, Karepe melok ketari yo. Ya. Ketoprak sapa? Wis aku cekele ketoprak sapa tak cekele aku. Sak pucuk tau penane yo. Ketoprak batu. Jadane kowe kudu sumikir. Yen kowe ora sumikir, tetep tak pateni sak anak bojo. ayo sumingkir. Sopo neh iki ora mati-mati ra. Kowe iki lha apa metu barang tro? Arep mbok kapano kadangku. Tak pek bojo, tak pek bojo. Wani karo aku. Yo wani ra Lah ora kok wani gene? 500.000. Kowe mbok tinggal aku ora bocah. 500. Ora bocah nek. Kowe Joko Taruna tak goleki. Kowe kudu mati saka tanganku Joko Taruna. Wani karo aku. Oh, lakon tak pancen mlayu ora kowe. Aku wis turu gugah ae kok magel aku. Sakoi. Jane karepe iki apa? Pacar. Aku dicoke kok tak elek iki lho. Ora iso. Pacar itu kerenan semok. Bawakane kaya Kowe milih sing isor apa sing dhuwur? Dengeran. Piye? bawakane kaya iwak togek. Foto ge. Tak ajar. Nek iki Wis ora tak ayo. ora. Kowe kudu gelem dadi bojoku. Piye? Kowe kudu gelem tak keloni. Ora melek aku po. Aja perkara lain ning aku jip kuat kaya pentek papat. Apa? Kowe dhewe kuat kuat. Kowe ora gelem? Kepeksa apa ayo. Ayo. Aku yen ra mlayu cilaka, kelakon dipateni Bupati Sariman. Tenan. Kowe, Bro. Lho, iya, Bro. Oh, mlayu kaya wong kurang gawean. Kakang Patih Gajah Kono. Bupati untung ngono. Aku malah didarani si manis jembatan Juwono. Lah kaya Patih Gajah Mada. Gak. Aku Pangeran Haryo Susendor. Nanti ngiler aku. Pangeran Haryo Susendor. Iya. Lah kowe kok ngiler? Lah mbok nek netok. Lah kowe kok mlayu-mlayu ana apa? Aku dioyak-oyak karo Bupati Sariman. Terus bupati ku kurang ajar. Bupati Sariman menangan dina iki arep prawoso kadangku. Dia Ayu Kencana Wulu. Ora mbok kandakno karo Minak Jinggo. Iki lha karo Lah kowe ku yo bento kok ana Diayu Kencana Wulu. Dia Maharani. dia Maharani. Lah terus usanane kabel piye? Busanane ngene. Busanane iki Yo pancen ora tak selaki. apa kan? Lah opo? Aku gowo. Lah apane kok gembrembeng? Aku kudu mbok tulungi. Ngono? Aku rewangono ngadepi Bupati Sariman. Aja kuwatir. Sariman iso ora iso dina iki kudu dibubarno. Kudu dibubar. Mergo nek Sariman nyalon ora tau dadi ngeyel. Apa ngene? Sariman didadekno ketoprak iki den bar. Ora, nek angkane keselen sesuk dijak seneng. Tur lagi goblok lho. Dene lho nyalon ora tau dadi lho iso nyalon.
Carane ngene. Ben dekne dadi ratu, ketoprak iki kan gawe lakon liyane. Ngono. Yo calone wis dadi Sariman. Yo, engko terus dileh. Sariman dadi ratu ora duwe penduduk ngono. Engko apa dekne? Macan jalukane sing digawe kok. Aja kuwatir. Mes anggrah golek kanca roangku. Ayo, ayo. Masa bupati blas ganti anggota blas. Ini wae iki dikeroyok wong loro. Kok kroyok nek masaku? Kenapa? Wis wae dodel-odel. Ya ora ana wong Mau mbok kroyok iki mbok kroyok. gandeng aku ranti rakyat, ora duwe apa anggota. Kowe dadi bojoku manak sing akeh. Ngono. Iya aku dadekno prajurit, dadekno sembarane. Aku dadi bojomu. Iya. Ngoten lho cocok. Dadi garwa profesor iki. Apa? Interupsi. Nanging emane aku ra sudi. Aku. Loh, kowe ora gelem? Ayo kroyok. Sopo neh iki? Mampu metu wong iki tok. Betapa malang Alah. Apa aja tarung? siap-siap lengser. Oh iso lengser. Mergo aku wis nggawa patih. Patih Tunggur. Kang Mas pendekar sumur gumuling. Sapa? Pendekar Gadong Melati. Oh, Ayo, Aku percaya yen Partisara iku mbok waca. Surat kekancingan, surat kegembokan. wis ah. Kowe nek kepengin lakon iki bar, wis ora nyalon lah. Ora nyalon piye wae kok nyalon terus kok. Nyalon yo ora tau dadi kok. Ngene lho. Angger dina kok lengser terus. Lah iya. Balik ya. Selawes. Ya kok bareng yo. Ning ngono marang runting. Piye? Saiki aku percaya yen layangku mbok waca kanthi tapak asma ning Rama awake dhewe. Sapa? Rama sapa? Moh, Rama sapa? Rama Gomojo. Terus jenenge yo. Situ bojo apa ya? Situ bojo.
jenenge pane dhewe karo. Pane mati. Yo mati tapi jenenge kudu mbok eling-eling. Jaya Gomojo. Jaya Komodo iku ya enak ning gone ngening. Ratu Sepuh. Iso Jaya Komodo. Yo Ratu Sepuh. Jenenge sapa? Kowe dhewe ya ora roh. Iya, aku dhewe. Kowe dhewe ora roh. Oh dapure ya ora roh. Asline Jaya Gomojo. Sopo? Ora Jaya Komodo. Darmo Keling. Piye? Aku percaya yen iki mbok waca kanthi tapak asmane Rama. Iki Ya. ben kowe wis ngerti layang Partisara iki. Lampun kowe ra gelem lengser, sesuk mesti dijaluki lakon iki nek. Sarbo. Malah mertuane Uut iku. Ya. Lah iya. Bol, ngerti Pak Bol. Ya, piye? Buka, waca. Demo sik yo. Ayo. Tekek gosok iki gara-gara ora kudu dilarang. Kowe jen metu sampeyan akeh ra iki. Nak bali kok kowe neh. Ra wis napa. Moro tuane bagus. Wis terus. Sumi karo dar sini. Ketua KPU, Badan Hukum. Pesing. Yo mergo kowe. Ya. Aku aja yayo. Iku tang waca nek pancen iku tenan. Sing waca Ketua KPU. Hotel iki. Yo kuwi sampean. Wis katane kene. Wis. Mun kecekel. Hari iki. Sampeyan waca. Kowe iki nganane ra wis tau mobil Pak. Ra kowe ra kondo kok. Ora sithik-sithikan. Iya. Upamane wong loro iki nek ora iso dadi. Aji di aji. Aji di. Monggo Meniki Partisara saking Suwargi Rama panguwasa Gading Kencana. sipun boten angger-angger kabar Partisara. Boten saderengipun Rama kapundhut dumadakan Partisara menika sampun dipasrahke kalian Paman Jalada. Kepareng kula badhe maos Korban arak. Ledot. Mancariman. Nek niku asri kula tak lengser saka katon kursi dan Partisara gambar mesin. marang sapa wae sing asta wujuding Partisara iki ateges silsilah ing Kraton Gading Kencana. Kraton Gading Kencana sakungkule Sang Prabu Darmaja kawiji kanthi sah kaparingaken dhateng Pangeran Susendor keng tapak asma ingkang waris para wedah ing Gading Kencana. Ada tangane kok deloke. Sak Lho, saestu. Wah, saestu adi. Kita prayu bal ta ora? Sampun kula mangertosi. Lo kancamu. Lo kancamu. Yen pancen iki bener-bener layang Partisara oleh Kraton Gading Kencana. Ning yen iki tak ugemi sesuk mesti lakone iki neh. Piye benake saran pateni mergo iki men wis di-WA. sandalen balik ngomongnya. Lebih sapa? Kowe kok mlepok. Kowe wis pesen ae mbok balekno ning aku. Pun ngeten mawon. Seluruh malah pesen. Kabeh pun kula anggap mboten nonton ingsan. Najana Sariman kadang kula kalian korban bencana alam niki. Ban AM. AM yo anak manja. Ayo mulai. Bar terus tak ngurus iki. Ora tak pidana ning malah tak wenehi palenggan. Ya. Kadang ku Sariman, Piye Kang Mas? sarene kowe kepengin dadi ratu ning Gading Kencana ning ora pantes. Ngono. Tetep kowe tak wenehi palenggan dadi ratu ning gone Kabupaten Gajah Ngening. Gelem? Gelem. Iya. Ning kono mesanggrah.
bojo. Ampek bojo. Engko gampang kok tak jajali sik. Kono jajal-jajalan. Mesanggrah ning gone Kabupaten Ngening. Ngono. Iya, Iya Kang Mas. sing ati-ati. Aku tak dhisiki. Pangestuku tampan ana. Oh iya. Baik, Assalamualaikum. Hei, kok assalamualaikum iku? Ora Islam iki. Selamat jalan. Ngeten, Paman. Sarene gading kencana sampun tentrem ayom. Punggawa-punggawa kraton badhe kula tata. Menapa peraturanipun ing sekawit dipun rubah kalih Kakang kula Sariman, sakmenika kula balekake melih. Langkung prayogine kados pundi? Ngeten. Sasampunipun tumata kanthi tata. Nggih, Tata cara negara ing waunipun kagilakaken kanthi cara nista. Nista. Prabu Sariman ngaten. para prajurit sampun paringan ganjaran keng jumbuh kaya laput-laputipun Keraton Gading Kencana kanthi patisara panjenengan nggih sampun dados talendra. Kersa mugi-mugi sak sampunipun Prabu Senter Kawini Suda lengseripun Sariman teges hamba nyumili rezeki keluarga ingkang kagungan kersa. Daya kaparingan selamat. Amin. Selamat kanthi jaya-jaya